Iki nek dicondro pancen ya cocok sing ayu Nggih. sing putri ayu kaya widodari. Sing kakung kaya nggothing. Kok pede men ki ngene wong jere kaya mbote kok. Barang sing lanang kan gak aku tok. Lah napa? Lah iki semene wong lanang akeh. Lho maksudku sing jejer wong loro Sing iki. lho. jejer awet. Sing ngangge busana jarene kopelan kuwi mau lho. Sing jere kopelan. Ora to, Nduk, jujur ya jujur. Nggih. Jane wis seneng aku apa ora? Ora. Lah iya ta, kadung mongkok to atimu. Kadung kesenengen to kowe. Ya wis gak apa-apa. Ternyata cintamu ditolak kan? Wonge nesu, Pak. Lah nyapa? Mang ning mobil lho kondo nek seneng nang kene kondo ora peh aku cedak Lita. Ora ngono kuwi. Ya aku ya sedih to, Mas. Wong tresno kuwi kan kebak pacoba. Nek aku cedak kene kowe gak usah cemburu. Lah napa? Boleh wanita yang cantik bisa menggodaku, tapi satu yang kutuju hanya kamu, sayang. Masa? Ngono ki mbok sungkan karo putune to. Lah. Lho masa obahe putune kemriyek kaya ngrayu bocah ki Mas aku. Lah. Sayangku. Iya, sayang. Jikalau langit mendung menghitam. Iya. Jangan kau larang hujan akan turun dengan derasnya. Wah. Jikalau daun-daun kering berguguran, Iya. jangan kau larang karena dia berjatuhan. Tapi jikalau senyummu merona di hatiku, jangan kau larang, aku selalu mencintaimu. Tak kandhane bojomu wing kok. Kowe ki golek meresani live streaming lho, Mas. kowe ki omongan nek kowe ki jane asine sukses ki ya kuwi. Sukses iki suami takut istri ki ya kuwi. Ngono lho. Lah kuwi. Oh, ngenyek jenengan. Lanang iki gentle Ora mungkin aku wedi bojoku. Lah nyang apa? Lah bojoku ra ndek nesu Aku rono ki lho, aku nggonmu kae lho. Pripun? Aku nggonmu mosok sing ngecomne wedang kowe dhewe, sing nyapu kowe dhewe, isu umbah-umbah dhewe. Aku lho lah bojomu nyang apa mekur mocak mecek iki ora nyang apa-apa ku lho. Jenengan ra gelem tanglet riyen kok. Ngoten niku tanglet kula riyen. Bojoku iki ora ndek nesu, ora ndek gunem, ora ndek piye-piye, Pak. Wong bojoku iki gendeng ae. Ya Allah. Amin. Allahumma amin. Amin ya wis ya. Ora jim. Ora jim. Ora cetha kaya. Jim. Nggih monggo cah-cah ki pirang-pirang dina ki ora mulih lho, melek terus lho. Dongane wong melek ki sok-sok mandi lho. Mandi lho, Mas. Sampeyan ki hati-hati lho, Lek. Omong sak omong ki ngono. Ora mungkin mandi. Gusti Allah iki kancaku. Alah iki dagelan iki omongane dagelan ngono wong iki, paham? Wong ngono. Paham. Alah. Ya. Tenan, sesuk mulih kowe mesti ra oleh lawang kowe. Lah kuwi. Mergo malam hari ini di streaming lho. Nah, turun malam ning hari jaba ini omah wing info sing tak rungu garwamu, bojomu, istrimu, wifemu ya. Kuwi nobar lho ning omahmu. Nyar wae iki. Oh ngono. Ora sombong ora umuk, Nduk. Nek karo pendopo niki kadohan, Pak. Lho, gedhe omahmu. Alah iya. Omahmu tingkat. Gareng kondang kok, Le. Omahmu tingkat. Tingkat rumahnya tingkat berapa? Nek tingkate ora. Lah piye? Nek karo pendopo iki gedhe nggonku. Lho, mosok. Kok iso to? Iki cagak 12, 14, 16 lah gedhe nggonku, Pak. Jenengan cagak 24 kok. Lah iya, lah kuwi omah rosa no, omahmu rosa kuwi. Rosa piye? Sakone akeh 24. Rosa piye? Saka wong ndek ndek tak cengkal kene loro. Terus ndek rok cengkal kono loro. Lah cengkal kene loro neh. Jadi lah cengkal-cengkalan ngono kuwi. Wong mok congkoki arep ambruk to doyong to. Doyong kuwi. Mas aku Lintang Kairo. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Sing baku bersih desa wonten Tambak Rejo menika diucapkan selamat dan sukses buat Pak Lurah juga warga masyarakat sedaya kemawon. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Surani. Bapak Surani, nggih wonten Bapak Kapolri nggih, Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolri ning Jakarta kono ya. Ini kan yo Mirsani. Lah itu bajunya tulisannya Kapolri loh, Mas. Itu Polri orang nganggo K. Oh iya. Polri itu Polisi Republik Indonesia. Nggih, sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sampun nimbali kawula Mas Gareng lan kanca-kanca seni Cakra Budaya nggih Mas Gareng. Lan ugi ngaturaken
Sedaya kemawon kagem Bapak Ibu sedaya ingkang sampun sami rawuh ing dalu menika jan tumplek blek ngono ya Mas. Ya aja nganggo blek nduk, tumplek ngono wae. Soale nek blek iki tiba, tiba mak blek lho. Iki pokoke tumplek ngono ae ya. Tegese niku penontonnya sangat banyak sekali jumlahnya. Oh, penontonnya banyak sekali. Nggih, lha niku sampai tekan dalan-dalan ngono lho Mas. Oh iya, lha iki lho mergo saka anune iki lintang iki lek budal ket awan mau. Arep niti periksa kaya ngapa to Pantai Tambak. Nah, aku mau wis ceklok lho Mas. Ceklok ya apa? Cek lokasi. Ceklok iki cara anune. Wong endi to Mas sampean ki? Nek nggonku, kae lho nduk kerja sadaya sego ndang ceklok. Ngono kae. Kuwi di ceklok disekop, heeh. Diceklekne, ceklekne. Beda to. Piye to? Beda. Jenengan. Mending tenan aku mau mriki ya langsung jujuk pantai kok, Pak. Masa? Kula mriki wau setengah sedasa jujuk pantai. Pantai kene hebat. Pantai 24 jam tanpa tutup kok luar biasa tenan kok. Pantai iki ra ana tutup, Mas. Iya, Cak, napa niku namine? Anu le, enek kabel muncek ora? Setrumen gareng kuwi. Mas aku kok. Napa namine cagar budaya nggih? Lho iya no. Lah, piye to Mas gareng ki lho? Layak kok 24 jam. Pantai kok tutup ki lawange sepiro kaya. Ya tutup ning ngebleki kowe kuwi lawange kaya. Iya Pak. Ora cetha. Nesunan e lho. Nggih. Nggih. Didoakan nggih. Iya no, didoakan. Ya dongane piye dongane? Mugi-mugi setelah bersih desa sak menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, panjang umur, kathah rezekinipun, barokah rezekinipun, turah-turah, kebak-kebak, ora lokak ning malah kebak, tinebehna saking sengkala rubeda Bapak Ibu. Amin. Amin amin. Gandeng sampun cekap kula monggo sarengan kula nderekaken ijab ngaran Gusti Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya ndonga ki penting kok ya. Bener ya Mas ya. Upama ngaturke sampean nembang ngono napa nduk tak pasrahke kagem panjenengan kanggo marga masyarakat sedaya. Nggo nglipur. Soal iki sinden viral lho iki. Wah luar biasa. Wah ning dunia maya, ning dunia gaib, ning dunia Lah gareng ki ya luwih kondang, ora ning donya tok, ning akhirat bareng kondang dheke ya. Pripun Om? Kondang teko akhirat bareng ya. Reng. Ya aku nek tanggapan karo malaikat to, Nduk. Ora cetha. Tembangi menapa manut panjenengan? Derek, napa derek? Niki langgam napa bawa rumiyin napa das pundi? Lho bawa ya kenek langgam mawon, langsung langgam mawon. Oh langsung langgam. Nggih, diaturke dulur-dulur sing padha parang rawuh, bapak-bapak saking Polsek Koramil juga tidak lupa ya kuwi Pak Camat. Nggih, matur dan warga masyarakat wonten Tambak Rejo sedaya. Mawon. Oke. Napa? Ninggal katresnan nggih. Bayo. Pripun? Ninggal katresnan apa? Ninggal apa? Ninggal katresnan Om Rudi. Ninggal katresnan. Nggih. Ha nek katresnane panjenengan mongko nek wong loro. Dadi katresnan ninggal katresnan. Ha nek sampean katresnane ninggale sapa? Niki. Iki ninggal. Sebelah kula niki lho. Mun kula jeng pamit mantuk riyin. Petuk pisan. Piye to kok marah? Dipaske sing ngadeg wong loro ninggal katresnan. Ngono. Aku gak ngadeg. Loh, Mas aku kok ya ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Jerene kapel, berarti ya judulnya ya kudu kapel. Ya wis. Ninggal katresnan lah aku manut. Ora apa-apa, muga-muga mati sengkalane, mati alane kaya becike ya. Ninggal ki maksude katresnane ditinggal ngono lho. Kowe penampa mok jerumen to kowe iki. Lah, piye to? Jenengan iki. Engko mandi impenmu karo pikiranmu dhewe lho. Barang aku ndek bengi ngimpi dadi wong sugih kok. Lah ya muga-muga kowe sugih. Amin. Nangis sajroning atiku ya buat dulur-dulur Tambak Rejo. Ono ngendi lho? Ngapujo ing tresna. Oh iya.
pam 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 pam. Aja lali pawelingku. Uga mata gambar. Ya. Janji-janjimu. Aku kang setya satu. Suwe babar pisan ora krungu kabare sajae rada lalen wong tansah dadi impen yen diuji yen lati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tandang aku ate
rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen emo tansah dadi impen mari kangen muga-muga tansah tengen atiku dadi tentrem aku ate rogan mari kangen kula sira netra raja biasan kita dulur tambah rejo pisahan merdyakan selestia rewangi samudana marang kula warna kermolan praputra canging alismu aku isema iki nggo digarap cara pripun? Engko nggon kedua digawe kaya biasane, digendrapke cara seka, Pak. Seka ngerti ora, Pak? Seka iki beteng, seter, sak panunggalane. Seka arepmu dhewe wis pokoke. Diaturi dulur-dulur mriki. Ha. Ninu nano, nunu nuning. Ya. Urip ana kutha gedhe kapitan kake cara pencara modern
Yo, krengsana. Yo. Tambak rejo. Istimewa. Kalau langsung kami. Kita bawa samar. Bapak Ketua DPD. Ya, teman-teman semua. Angkot tambak rejo. Berkah selalu. Sari. Bagya mulya ya nak seneng iso ketemu awakmu. Iya wis bengi iki ning kepanggung kene kebak Bagya mulya sinaran keluarga ing Tambak Rejo. Iki upama kena balik, Nduk. Nggih. Sampeyan lagu Mustika Dewi kemutan. Oh mboten. Bang bang wetan sumirat Zahyane Baskara dereng nggih. Ya nek ngono dinekne barumbul donga engko. Heeh. Dadi fungsine gladen ki ya ben kelingan. Ha. Ning ya aja barumbul donga. Ora apa-apa to. Mesake kanca-kanca nek ngantuk. Oh rumasaku. Nembango buat warga masyarakat ana Sutya, ana Grigis, ana meneh ya kuwi apa ya? Oh ya kuwi, sing putih. Sutya mawon nggih. Sutya. Ah, sing direng Sutya ki reng. Sutya. Lho. Dereng lali kula, Pak. Lali. Aku Kang Sutya Satuhu. Ngono kok ora roh to kowe iki Jan. Wit mbiyen nganti Sutya Satuhu. Niku Ada kok Purwodadi Sutya kene ora roh kaya. Sutya iki sing lali aku ngarepe. Iki tulis sing tunggu. Kanggo sira. Terus Hapsari ning kalbu. Heeh. Ngapa to aku? Ya coba ben disiarke sing ibat ya kesiarno. Lah malah wahing kok nyiarni malah wahing. Sinegek semanten genti kocapu ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Awarta. Para putra Denira sami anyeranti timbuling para pepunden Pandhawa. Ngantos sami jumengklungan prasasat ngentos iku mambangi watu welem semeng palwa. Gabus.
ire kota sang Gatotkaca kinan mapakarga suta Takapira Kresna muji sakti nira Om Dimas Antasena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Ya Yai, kok para pepundhen nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semono aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen to pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Ayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa Kang. Kakyat risang kapirangu rirangkul kirempet kempet dosan retaning bawana. Yai, piye Kang? Kok ketoke bumine geter, bumine obah. Wah, ana iki. Woi, dian elok nek iki. Apa ya? Iki kok kaya ana lindu to, biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya, Dimas. Wah, lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek. Wah, ana apa iki? Nginteni nang kene wae, Kang. Yo. Harjoko blai iblis lanat padha jek-jekan. Ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Brara. Dimas Antasena mulane kok para pepundhen Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki. Buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe. Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe. Buta culna Dimas Gatotkaca Kang. Sabar aja maju sik. Nek maju ora wurung ya mung wirang. Wis aku wae. Ayo. Culna dhisik kuwi Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya wah sami aji kok dadi buta bareng. Wah. Kang Gatot, Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas, Gusik. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde.
Kok dadak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundhenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan. Oh, arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulung rima-rima. Lho Kang, wis preso to nek buta kae mau Siwa Sami Aji? Iya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya? Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Wa Punta ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana wektune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudak banyu bening. Yo, prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Yo, Kang. Kahang rosro sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk lae cara maya bungang tanpa upama dene
dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bali cemplung ing Kawacandra dimuka. Inggih. Lajeng kula jumadung dawuh Ibu Betari, Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning Kahyangan Suralaya. Sing sejatine mau bakal dipidana, bakal dicemplung ing Kawacandra dimuka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mlojok nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning Kahyangan. Gagironen godanan yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparangake mangsa para turun-turune Pandhawa. Inggih ngesuhaken dawuh Ibu Betari. Lajeng bidal kula wenjang punapa. Ora kitang colok lintang sampung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu la dalah wadyabala baju barat kabeh wae klok. Budal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko. Wah, inggih, mangan, madang so iki madang.
Hei, ayo, do mangkat kabeh, mangkat. Buta-buta kuwi kan do mangkat, ora weng modang-madang kowe. Ayo, mangkat. Wah. As. Rout. Ayo ke dong angkat. Woi. Ah. As. Oh. Out. Woi. Ah. Ah. Out. As. Wah. Waduh. Oh. Wah. Ah. As. Waduh. As. Ah. Ah. Makan meh. Ah. Wah, nyanyi uli. Nyanyi nyanyi mana? Ah. Ah. Loh. Nyobalnya mana ini? Jangan juga, oi. Oi. Loh. Mana mait ngan ini? Nhụnya men. Wah, ayo guys, sik wae. Cứ jaga lagi. Ya jaga makan kabeh apa ya yo. Aku ya pengen kopi. Nhụnya. Wah, bosnya. Pokoke kabeh sing ana tak tokke. Ora munggah ora kowe? Wis entek.
kahang terus resumbar Katar-watar lindu bumi kunjing Kualudo kuntur ketuk galah lagi wae mlebu ning negara Ngamarta teko iki ana ingkang methukke aku apa kowe weruh karo aku nek ora weruh dudu Antasena jenenge arep kowe iki cat katon cat ilang merga kowe prajurit ning bangsamu lelembut ning aku weruh kowe iki wadyabala dandang mangure to wah wis ngerti tenan yo jenengku enak Dali Seta kowe sapa aku Antasena ayo kowe gelem sumingkir ora mergo aku wis ngerti kowe dikongkon Benari Durga kon giri godha karo putra Pandhawa ya to wah iki ya wis ngerti parat lah ngerti wae ayo kowe gelem bali apa ora saiki gelem bali ora gelem bali aja takon dosa bali-bali piye bali nek kelakon ngokop getih turasing Pandhawa mula manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu lah kok gampang kok le gampang malah kowe sing tanggo gatheng sirahmu maju tak pecah sirahmu lah mbok iya kene pecahan nek iso mecah sirahe Antasena mati rana sing tok jaluk keparat sabaton sabaton waduh jangan mati ya waduh astaga lo waduh aslo Ejian waduh Kang terus ke Kang wah yo
Waduh, mati aku. Waduh, merucut. Wah. Waduh. Kejadian.